satu kinurmatan ingkang sakmenika dereng saged rawuh diwanjuri lomba pidato basa Jawa ingkang kula hormati saha ingkang para rawuh ingkang kula tresnani. Semoga kula lan panjenengan muji dumateng Gusti ingkang Maha Kuwas amargi kita pinaringan nikmat lan kesehatan saged makemang ing kelatan mriki ing SKP. Lajeng sholawat saha salam dumateng junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun maringi tulodo dhateng umatipun saos pinaringan cahya ingkang terang. Kalajengaken kula teng mriki badhe ngaturaken sesorah kanthi ira-iraan Hari Pendidikan Nasional. Pendidikan nasional penting sangat kagem sinten kemawon. Sedaya sami memperjuangaken boten ningali golongan agami lanang lan wadon. Ing mriki kita badhe mas RA Kartini ingkang saged merjuangaken kaum wanita inggih menika pendidikan ingkang langkung inggil langkung derajatipun sami kaliyan tiyang jaler. Tuladhanipun inggih menika kathah guru ingkang estri, kathah pegawai ingkang estri ingkang sampun migunani utawi mituruti panjenengan Ibu Kartini. Ibu Kartini ingkang lair tanggal 21 April 1879 menika namung pikantuk pendidikan yuswa 12 tahun. Ing wasana pendidikan ingkang dipun tampi namung lulusan SD kemawon. Inggih menika RA Kartini nggadahi wekdal ingkang kathah kanthi nyerat serat inggih kagem Belanda ingkang surasane ngentasake kaum wanita saged sekolah kados tiyang jaler. Kita saged ngraosake leluhur Kartini ingkang perjuangake emansipasi wanita lan saged gulawentah lare sekolah ngantos perguruan tinggi atau utawi langkung inggil. Sumangga kula lan panjenengan nyemut kanuri-uri leluhur Kartini. Tanpa Kartini kita wanita boten saged sekolah, boten saged jumeneng wonten SKB menika. Kanthi kathah junjungan Kartini supados ngentasaken wanita ingkang saged migunani pribadinipun utawi nusa lan bangsa. Makaten ingkang kula aturaken
Bilih wonten klintunipun kalepatan kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.